keluarga istimewa Kebumen Beriman. Pargoy, pargoy. KPPSM Lansar Jaya Wasik. Tekan janur melengkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe kalem nopo oponane tresnaku ra bakal mete kowe ojo sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Nyusah ke kancane. Cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu alah bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuang